Ramenya dino minggu kilo keadaane Yunlong. Sapa ngerti enek sing wis pensiun kangen keadaan ngene iki. Rambutnya kayak mie ya. Lek wong paprika kan ya rambutnya kan kayak mie. Stop. Beh. Ngono kae. Oke, terjual. Hei mobil, hei motor, hei bis ada. Lah kae sapa kae sing gawe konten ngono kae? Nyeluki bis ae. Taksi, kalau taksi mantep lah. Taksi biru ejo. Us. Nyoteng wong kuwi mangga gantenge kaya Arjuna Kucluk. Apuy. Iya Mas, ndang toh. Iya, oke, kiri, kanan, siji, loro. Lah apa sih? Kamerane lah apa sih? Kayak mau dudoi. Ya iso ngono ya iso ngono. Lah malah kaya lah malah dhewe kaya munyok lah. Iki lho Mas. Lah kono nggih Mas, Mas Litek. Kudune kan gawe sepatu jijet baru iso jendul-jendul. Lah gawe sepatu kaya dhewe kan ndak iso jentit-jentit. Kudune kan ngene. Malah kaya munyok. Lah wis ngono ya guys ya. Kita tak meneruskan perjalanan kilah kota Yunlong, pasar, toko-toko.